Parat. Oh. Paman. Apa wartaning dalan ning dalan akeh wong mati ati kaneng apa mati suduk sarira suduk jaja prateng kikir sukmanya kelang raganya terus klintek wala menungso ora tatanan ngaglah ngregancang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa parat ora pangling runanku ya anakku jangkar bumi Antarja Siwa Kartomarma sajak arep ora nrimake anane Antarja mbelane karo Panakawan dasar Purnyata. Nek kowe isih manut, kowe isih gelem nampa pangestune wong tuamu Parasata Kurawa, kowe aja mbelani marang Panakawan. Kowe kudu bisa sartane wani ngarangket marang Petrawa Dwibaga. Mengko dhisik wae. Yen to pancen anane Bagong karo Nala Garing kae nandang luput, aku saguh mateni. Aku saguh ngrangket, malah keparaku wandane ora arep tak ajeni, nanging gandeng sing luput kuwi Eyang Durna. Mula gelem ora gelem aku kudu mbelani barang kang bener. Walah, menungso ora tatanan. Pancen kowe wis berguguk ngutha-watun. Wegah nama warah nampik pitutur becik. Ayo, apa-apamu? Sak jogetmu tak kendangi. Sak obah polahmu tak ladeni, ora minggat saka paramu mati dening aku Singalina Prapting Lalis Siwa Kartomarma. Mati. Awas, weh, ora minggat kecandrak tenanan. Mati kowe. Oh, candrak sirahmu.
Iya. Iya. Oh. Tangi. Metu kowe. Pengecut. Lho. Iya. Wah, pilinganmu kowe tiba kowe. Oi. Iya. Sambato kowe. Mangsane apa? Iya. Oh, yo, ayah. Yo, ayah. Ya. Ah. Wala parat. Hei. Wah. Mame ngetrongke tangan. Jedul kowe. Awas. Awak ngetutke sak obak aku. Oh, menungso ora tatanan. Kowe wong jirih getih wedi mati. Gatotkaca. Laden ana wakmu. Para Sata Kurawa medhun aja ning antariksa mati. Woi. Wah. Wah. Parat. Medhun nek pancen nyata kowe lanange jagat parat. Oh, medhun tenan. Wih. Wah. Hop. Wah. Oh. Iyo. Wah. Wah. Hit. Wah. Hit. Wah.
Wah, mati kowe. Oh iya, pecah sirahmu. Iya, iya. Don. Maning jajalan cukup cari bawa tu iblis layak berjujo nyata jalan lego jadi kau ikut beli beli cari bola cocok gula apa nak aku ngoblek beli cari bola cocok gula apa terus gua lek ngapa nak aku ngobrol kurawa terus gua harap ngapa nggak terima kau nggak terima Ibak cari apa pria ki mbok jele wujud gini kaya ngalep muni udune nyemblot. Ayo, turma gati aja kok kowe. Nadyanto Kurawa 100 aku ora bakal wedi. Ibak cari apa? Dikira jilma gaji wedi karo Bagong. Bagong kuwi anake Semar. Ning menungcal sing paling ora ngelteni Tata Krama. Ayo. Kowe apa aku sing tekani mati? Jelas kowe. Kowe wong nek kok kan sumbar, wong nek kok kan sombong, entek aneh. Kuwi mung bakal sirna marga layu. Ora sirna marga reja ora. Wah ya bujuk ora jajan. Apa dikira aku dikaro kaya maknya caco cicamu wajika cicaya kae wijayan. Oya aku maju bungsu sampurmu. Oya aku wedi bungsu kowe. Nah jaja kowe nangkep sewu aku liya aku wedi. Ayo. Ojo kok marah kowe. Kok kiasi juli jamu kulo. Aja juli mau gaji iki aku. Wajib kali dapurmu. Ayo. Kakek dadaku iki pecan. Sirahku ki remukno. Oya aku wedi bungsu dapurmu. Lho lha ndi menungsane mau. Wah, mah minggat. Mulane sesuk iki nek sumbar ki aja karo merem. Mune-mune kok karo matane merem nah. Ya lumangjane apa kowe? Apa dikira aku ya wedi karo kowe ora apa piye? Ya. Yo, kakek tibakno. Arep ngantem sing endi? Arep ngantem cengel iki, Cengel barang ringkeh. Mergo iki ana tulisane, jangan dibanting, barang pecah belah. Wah, lah kowe nyepelek ki aku jalan kowe. Kakek tibakno. Ki ora sing karo ki soalane dilebok ati alu Bagong ki mumet lho iki. Ya kena aku macale meh padha. Tibakno, ora sakakean cangkem kowe. Iya kowe. Dijajal wes. Mangjane apa iki cengel tak nggo anu iki wingi dienggo lambaran gareng ngethok kayu barang kok cengele kok saking atose nyok. Iya. Bujuk jole cacar baji iki aku tibakno ora-orane aku gegrek musuh dapurmu. Wis ngantem urung ya jikul iki cari cakepe. Ora gajab iki kaya aku juga tibak kaya piyeng ngono kok. Wong ngantem bolong bo ya mbok menawa kurang seru kok yo kene sing mburi kene nyok. Ki geger ki ya nek geger iki anu iki barang rada atos iki ngati-ati nek tangan mumpuk mending kowe rasa ngantem geger wis nyok tak nae weteng kowe nyok. Wah dia jepelik iki iki baju iki glelekmu kuwi wacukul kowe yo ulah lari aku kalau bukti campur bumbat yo cacat cinta bumbat kau cicaya kami cacat beliau cacal gila cia bumbat cicing aku mana wala sejanji jebulene kok cepet iki ben iso kecut wala kepala kebilangan
berhenti. Anda sudah terkepung. Kang, belah metu kono. Mati ya. Berhenti. Anda tidak bisa lari dari kejaran Kapolsek Temanggung. Kalau Anda lari, maka Anda akan ditembak. Jika Anda tidak lari, maka Anda akan ditusuk perutnya dari belakang. Aduh, ya. Ini piye ta iki? Ayo. Kowe iki wong tuwa ora iso ngajari sing apik-apik karo cah nom-nom. Kurawa ora iso mbok komando sing bener becik. Nala kareng sing ora nrimake. Aduh, Bagong sing ora nrimake. Yo, muni aku ini. Ora ngatasi kowe sing gawe perkara iki karo kowe iki Kakang Durna lah kok aku sing mbok oman-oman. Man, kowe patihe kok. Kowe iki wakiling ratu. Ngono. Mesti kowe ya dicak rene karo Durna. Ya ora? Iya. Dibayar karo Durna? Iya, aku dibayar. Kene. Wah. Aja nek bayaranku mbok jaluk terus aku arep mangan apa? Mangan watu wae iso. Enggak tok mangan sego. Enggak ya. Kowe iki meneng wong elek, mangan watu wae. Kalau Anda tidak menyerahkan senjata, kalau Anda tidak melucuti senjata dan pakaian, maka Anda akan menjadi tawanan kami. Aduh, aku lagi iki meng ketemu wong kere-kere gak iso deg-degan atiku. Ayo. Sambat kowe. Aku yo eneng. Oke. Mangsane apa? Anda dikepung dari arah utara oleh pasukan darat. Lalu ada pasukan udara. Aduh, terlari iki. Pasukan udara dari Komando Kodim 3730. 3730 ku sing metu mambengi. Lalu Anda juga dikomando oleh pasukan bawah tanah. Janji Anda tidak, kalau Anda tidak, apa itu namanya, menyerahkan diri, Anda jadi tawanan buronan. Wis tawanan buronan double sih. Aduh, mati aku. Pripun iki dinapake ndara apike ndara. Wis kuwi tak cekele. Nggih. Tak cekele tak takon-takonane bab perkara Prasata Kurawa. Terus kula kowe marep rene. Pripun? Kuwi cekel Gugong. Nggih. Iki nek ora tak cekel ngene engko mah minggat. Aduh, mati aku. Aduh, aku gak nanti dirangkus karo Bagong mong kambune kecinge ra jamak-jamak. Kaya 103 tahun. Heeh. Aku nek arep perang ora tau adus. Nek arep nyambut gawe aku ora sudi adus. Ngatus meng marahi ngentek-entekke sabun, lu wong sabune dienggo perkara sing liyane. Aduh, ada. Ini maju rene. Pripun? Kowe tak wenehi banyu sungut nggon bun-bunanmu, kowe iso duwe daya kekuatan. Weh. Estu niki. Ora percaya, cobanan. Kowe iso napa niki? Kowe iso mabur. Weh, la elak iki. Estu lho, Ndara, tenan. Pripun carane? Ngedruk bumi ping 3. Nggih. Terus batin mabur ngono. Oh nggih. Ping 3 ngedruk bumi. Heeh. Kuwi ping 4. Loh, ping 4? Heeh. Nggih kula balekne. Lah ping 5. Wong kok goblok hitung-hitungan tak hitungke. Oh nggih, mangi-mangi kaya kula ki diajari sekolah. Ming mboten diajari ngitung kaya kula niku, ming diajari nginjen rake Bu Guru. Napa? Monggo. Ayo, 1, 2, 3 ngene. Batin mabur. Mabur. Wah, elak iki. Helikopter
helikopter. Barakor. Elah. Estu lho niki ndarang kula ora ngimpi ta niki. Ora, wah. Angine banter banget iki, Nek angine ora ben ora krasa banter, sabukmu dikendhokke. Oh nggih. Wis anane ora. Ya si uculi sisan ora. TKT. Oh, ya stabil santeng ngene. Oh, ya penak tenan iki ta. Edan kok kae gak iso mabur iki. Iya. Ayo kowe. Kalau Anda tidak menyerahkan diri, kelakon mati dari ngaku. Kamburi ganti cengle tak timblese menungsane. Ya, sengkune ora menyerahkan diri, mati dening aku. Nyok kuwi ndasku. Oh, ndasmu ta. Wah, kowe sampean ngurusi sengkuni, kalau tak ngurusi Kurawa liyane. Ngono, maju. Oke, mangkane. Aduh mati ayo ngene. Iya wong tua kok dicengkiwing lah. Aduh. Gong, non. Goleke tali. Oke. Dawa napa Cendek? Ayo kok semeter porong meter. Nggih. Dap. Niki nggih niku tilake nggih ndadung sapi mangko niki ketoke enten letrange niki. Wis ora apa-apa kuwi wae. Oh nggih. Sak ngomong ngene ora. Niki to, Nah. Gulune sengkune talekno. Oh nggih. Digawe kaya ingon-ingonan. Wah, siap. Oke kok nggih. Oh, wis ngene iki ya. Iki nek iki tali pati no pati wae. Wah, nggih ben wis men karo nggo kalung kok ya. Terus niki sing nglencer dawa niki. Ha kuwi cekelen. Nggih. Gocek ana sengkune ben brangkang ubengna araken. Sak alun-alun negara Ngamarta kabeh ubengna. Oh nggih. Berarti contone ngeten iki. Kula cobane ngene. Ngene. Oh, ngene. Mangsane apa? Iya, ngerti kapake iki. Nek ngeten iki mboten gayeng. Oh iya, sengkune karo kon melet karo kon jegok. Oke. Ayo ke melet. Melet. Nah, iki ilate iki. Wah, kene pinter aku ngengo kirik kaya apike Kang. Wis melet kan jegok ning jegok. Iya. Aku ngene. Wah, kaya ketoke isin nek teng arepe sampean ndoro. Heeh, wis gara-gara kene. Mangsane apa ora? Aku nek ora mirang-mirangke sengkune iki mangsaku kok cangkem elek banget ya kowe iki. Ngene. Nah. Wela lali ra melet. Lali ra jegok. Kene rata kene. Nah, kene arum mangsane apa kok. Ngono. Setan aku wela ora melet. Ora jegok. Melet. Jegok. Ben ngene tak ubeng-ubeng kae ben wirang kowe lah. Wong edan ora. Ayo.
Ponokawan-ponokawanitan. Ponokawan-ponokawanitan Kurawa bubar mawut Werkudara tulungan aku. Mati di kau. Mungsuh ingsun timbles cengelmu lena kaprayitman. Oh gleleng tenan aku bengi iki. Wah, dulu bapakku. Wah, kowe tak junjung tak gendong. Lah kok dadi ora iso emut Purwodoséna. Durna bapakku, tangi Durna bapakku. Menungso ratatanan tasawang malah anak-anakku lanjur Pandhawa malah padha ngewangi lekase Ponokawan ora ngerti yen tenggong di Pulasara iki gurune Werkudara. Gatot Antarja Antasena kowe arep nemoni lakon apa le? Nek nganti kowe ora mbangun miturut karo wong tuamu aku rasute nganggep kowe anak. Wah, menungso ratatanan Werkudara diwirang-wirangke. Pasukan bawah tanah siap. Roger. Pasukan bawah tanah siap. Monitor. Pasukan bawah tanah sudah siap. Oke, kalau pasukan bawah tanah sudah siap, saya bersedia untuk melenyapkan mungsuh. Ganti. Oke, saya bersiap dari bawah. Oke. Ini Pak. Mati. Tak gantine kentongan. Roger. Pasukan bawah tanah. Ganti. Pasukan bawah tanah siap. Oke. Menungso ratatanan Durna bapakku. Wah, Durna bapakku elinga Durna bapak. Wah. Menungso ratatanan. Ora pangling Antarja. Kowe wong cilaka uripmu. Wong tuamu dhewe mbok bleseke. Manitar. Pasukan pengingu kirek ganti. Manitar. Saya sedang mengarak seekor anjing. Malat. Jegok. Manitar pasukan bawah tanah ganti. Pasukan bawah tanah sudah tanggap. Oke. Target berhasil dilumpuhkan. Monitor. Saya bersedia membawa keringgiane target ganti. Di bawah. Oke.
Nolo garek. Wah, nolo garek. Yo cetan. Durna bapakku mbok Pulasara. Sapa sing arep mulasara karo wong tuane sampean nek wong tuane sampean ora nandang luputan. Ning kula arep mulasara karo wong tuane sampean merga wong tuane sampean duwe keluputan. Wah. Janji kowe ora manut karo aku, janji kowe kepok singgol karo Durna bapakku. Wah, mungsuhmu Werkudara. Apa? Sekali lagi bilang apa? Mungsuhmu Werkudara. Sampean ora entuk kula ntemok Durna. Ora entuk. Oke, tak sendikani. Oh. Waduh. Ora entuk ndemak to? Wah, cetan. Oke, kurang seru. Iya. Gareng wis ora aja kurang ajar kowe. Oh, niki request. Durna request. Ngendikane kon nganggo tungkak loro. Oke, saka dhuwur. Wah, ojo, nolo gareng ojo. Kleru gak ya? Wah, Edan. Wah, aku ora iso babola Durna bapakku piye. Kaya wis lumpuh sikile kawan Durna. Werkudara iki piye? Werkudara. Rene. Mangsane apa kirek kok arep mlayu ora. Kowe iki manut aku ki majikanmu, melet. Jekok. Mangsane apa kowe ora? Wis kene. Iki apa? Wes kirek ora iso omong ki. Iki wajan, iki mrica. Iki kecap. Aduh. Monitor pasukan udara. Pasukan udara siap dimengerti. Kamu bertugas di situ saja. Oke. Sampeyan arep sia-sia karo kawula cilik. Hah? Wah, janji kowe wani tembok. Salirane Durna bapakku mungsuhmu aku. Oke, aku saguh candron perang karo sampean ya. Ki, deloken ki. Kayake ora sempurna nek ora ana sing ngewangi. Ndara. Yo. Bangsane opo? Wah, Kardon. Kowe wani mulasara eyangmu. Dosa perkaramu karo Werkudara. Kula mboten wantun nanging menika kewajiban pramila kula kedah ngrampungi. Aku nek koyoke nek ora melu urun donga ki ora jangkep ya, Reng. Mboten jangkep. Monggo. Aku ya meng arep ngetak lirih wae kok. Aku ki mesake kok karo wong tuwa. Wah. Anakku bangkang kabeh. Kajenge sampean lirwa ing kewajiban koyoan sampean ki. Semiyah-wiyah karo kawula cilik. Gareng aku njuk ngapura. Pripun? Aku njaluk ngapura. Ora gampang wong muni njaluk ngapura. Kudu ana bukti sing nyata. Tak baleni pisan meneh. Wes jarang. Iki engko pecah tenan. Apa tulisane ember anti pecah kok? Pecah tenan piye? Undas gayane saka melamin apa jenenge? Apa stainless steel kok pecah? Wah, aja kurang ajar. Sampean kula le kurang ajar karo bapak sampean mergo sampean ya kurang ajar karo kawula cilik kaya kula ayo. Sampean saiki arep ngopo? Saiki sampean derajate ming padha karo Gareng. Saiki mung lo jual gue beli. Wah, ora wawe. Ayo nek sampean nyata niku ngabekti kali gurune sampean. Yo saiki Durna wis ora iso ngapa saiki sakniki pun kula buta mabur niki. Kula cebloke. Kula buta mabur melih. Niki kula jebloke. Pripun kurang dhuwur ngendikane sampean? Iya. Mangsane apa? Kene.
Oke. Wah, lah nganti planet Mars ketok. Gareng aja gareng. Kirek kok ora manut. Ana ngalet. Jegok. Kene jogging karo aku ya. Iya, jegok. Jogging pagi karo aku. Pagiku cerah, ku matahari bersinar, ku gendong kirek kecil di pundak. Selamat pagi semua, dengan diriku di depan kelasmu menantikan kami. Guruku tersayang, kirekku tercinta, tanpamu apa jadinya aku tak punya lawuh madang. Hati tenan aku, hati tenan. Wis gong sak madane wae. Nggih. Hati aku juk ngapura. Nggih kula nyuwun gesang tak naik urip, tak naik ngapura waton sampean kudu ndilat telapanku. Aja tokong memen kajenge kok ora. Niku suwiyang-wiyang kan kok kalih kula niku kok mergo sangka elek cangkeme niku terus kula disia-sia karepe ora. Tenan. Nggih. Kayak Durna kae isih diantemi karo Gareng apa piye? Wis ana Gareng. Men. Wah, Werkudara semaput lho. Awak gedene semono kalahe meng karo diare. Sampeyan gelem sampeyan gelem tak ngapura. Iya, ning ana syarate. Syarate apa? Kan ning mrane sampeyan isih kirek ngono. Iki talimu isih tak gegem. Wes. Ampun. Kowe tak mene ngapura waton iki resik ana. Niki napa nih? Dadak takon. Ya diambu dong, dicek dong. Gilane ya men, wong cangkemmu luwe gilane. Kake dicek. Kake diresiki sagora, saga. Terus nggih, wajane untung kula beto anduk niki. Sing ngakon sapa nganggo lap, nganggo alat sing ngakon sapa? Lah ngangge napa, Mas? Nganggo ilat. Aduh. Hati. Kake. Nggih mbok kula ngampil ilate mboten enten. Wah ilate didelikke ta. Aduh piye iki. Kake mah printang-printing wae kira, mah petita-petiti. Piye iki Mbak ya liyane iki ngapa ta ya. Kake tak hitung 1, 2, 3. Aduh, ya wes akang wes. Lah mah mbok kesut-kesut ngono malah resik saiki. Wes matur nuwun ya nih, matur nuwun nih. Wah, jan wis lah. Kowe iki jan pencen patih sing iso ngreksa katentremaning praja. Pon iki apik ajeng dinapake kula pun marem nyeksa menungsa niki. Ha ya wis sak karepmu kono arep tok kapake ta. Senengane kok ora. Sampeyan nek isih kena tak pringgake becik, nek manut aku nek pengen kahanane negara Ngastina apa dene kahanane Eyang Durna slamet, Kurawa jak bali. Nggih. Sagutunan ora sagah lahir batin, lahir lan batos. Ya wis.
Nek sampean sagu Gage, saiki Kurawa jak bali. Jak bali. Nggih, nggih. Ayo le bali ya le. Bali ya le. Nggih, bali. Gong. Anu pripun, Ndara? Nek kowe arep ngerti tak jarwani. Pripun? Iki mau pancen Pandhawa ora janggep teges Pandhawa godhang Pandhawa cacahe ming 4. Nggih. Mergo bapakku Jodipati ya bapak Werkudara ngewangi para Sata Kurawa. Nggih, lajeng kersanipun Ning ngerti sak pungkurmu saka Pasewakan negara Ngamarta mau. Siwa Prabu Puntadewa karo Pak Dekresna ing Ndarawati wis budal eneng Karang Kadempel. Malah komplit diderekke karo Paman Janaka karo Mak Cilik Nekula karo Mak Cilik Sedewa. estu napa? Iya. Wah, lah nek ngaten iki bapak kelegan manahe Ndara. Lah mestine ngono. Mboten sampean ngerti saking sinten. Iki kok ya isih wae to ya iki ya. Ora iki janjane ulahe sapa sik coba. Oh, lah menungso kae. Nek ora tak pateni dayane kangku. Wes. Mangsane dinae kekuatan iso mebur kok sak geleme dhewe. Aduh. Iya. Aduh. Mana iki sikilku ki mung becik sisih lha iki dadi becik apik iki piye iki. Modar. Wong ki nek ndek kekuatan ki ya nganggo duga kira, Mas. Iki senengane kok ora. Antasena kowe putuku ya le. Aku dipulacara karo Gareng. Ngene, Mbah. Aku ku ya mung nuruti karo perintahing Nala Gareng apa dene Bagong. Ning emane aku isih duwe rasa ngeman karo sampean, aku isih duwe rasa ngabekti karo sampean. Mergo sampean iki pepundhenku, mergo sampean kuwi bapakku. Terus iki piye tulungan mbahmu? Tak tulungi. Waton sampean gelem bali lunga saka papan kene. Oh, iya. Aku gelem bali anger. Sampeyan arep koyoke kaya arep ora trima. Hah? Mergo Eyang Durna dipulasara. Kabeh iki kowe mesti sing jalari. Heeh, ngapa? Oh. Sampeyan arep ora trima. Roger. Pasukan bawah tanah ganti. Pasukan bawah tanah tanggap. Ojo. Wah, aku kapok dicebloke. Roger. Target sepertinya akan ngeyel. Ojo. Wah. Ini. Apane? Barang kuwi ngene. Piye iki? Ayo wis gek ngomong ngono ora piye-piye. Mudi piye? Roger. Kayak piye? Pasukan bawah tanah harap berhenti, harap nyeblokkan saya. Ngono coba. Kuwi basa apa? Wis muni ngono to ora? Wah, ora maiko. Ora, aku kok maiko wong tuwa ora. Piye mau? Roger. Pasukan bawah tanah, tolong saya ditandur. Ngono. Roger. Ini kok biogase anu nang.
Ndara-ndara anu piye? Sampeyan mbenake biogase nika kayake piye, Pak? Roger ngono mana, Pak? Roger. Pasukan bawah tanah. Nah, bener. Tolong nandur saya. Ganti. Pasukan bawah tanah mengerti, siap, target akan ditandur. Wah. Ayo sampeyan iki pasukan bawah tanah ki ya ming manut karo sampean kok ora ngene ora. Iya, Pak. Nyuwun mapunten Kanjeng Rama sedaya menika komandonipun Yayi Antasena. Wah, caedian. Wirang aku. Ya sampean iki syukur nek sing ngono kuwi nek sampean iki nek mbelani patrap ala sampean dhewe sing malah arep kewirangan. Berkarepe piye? Ayo, kae Pandhawa wis prapta ning Karang Kadempel ya piye carane ditutke kaya dibantu kaya kakekne Semar mbok menawa digegayuhan. Ya ayo aku melu aku.